Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak, pripun kabare? Alhamdulillah. Wonten pasinaon niki Ibu mangke bakal jelasake materi basa Jawa, yaiku pasinaon keloro tema kejujuran nggih babagan wayang kulit. Nah, mangke wonten cerita wayang kulit yaiku Yudhistira ratu ora gelem perang. Sadereng Ibu maosake cerita wayang Yudhistira ratu sing ora gelem perang, ayo kita bareng-bareng sesarengan mangertosi rumiyin napa niku wayang kulit. Nggih, wonten wayang kulit iku kanggone masyarakat Jawa iku mujudake budaya tinggalane leluhur kang adiluhung lan wis ana awit wiwit jaman biyen. Jadi wayang kulit itu untuk masyarakat Jawa sendiri mewujudkan kebudayaan peninggalan leluhur yang sudah ada dan tinggi mutunya sejak zaman dahulu. Merga kahanan wayang kulit kang pancen mujudake sawijining kesenian khas sawijining bangsa utawa masyarakat kang pancen mujudake waris budaya turun temurun. Badan donya kang ngurusi kebudayaan yaiku UNESCO. Durung suwe iki netepake kesenian wayang dadi budaya warisan leluhur masyarakat Indonesia kang kudu dilestarikake. Jadi keadaan wayang kulit yang memang mewujudkan kesenian dari bangsa atau masyarakat yang diturunkan secara turun-menurun dan masih ada, maka UNESCO waktu dekat ini menetapkan wayang sebagai budaya warisan leluhur masyarakat Indonesia. Dan tugas kita sebagai generasi penerus bangsa harus melestarikan. Cerita kang ana ing pakem padalangan iku sejatine mung asipat fiktif utawa mung ada dasar pangento. Jadi cerita yang ada pada pendalangan alur dalam wayang sejatinya hanya bersifat fiktif, tidak nyata, hanya kata-kata yang ada pada kehidupan sehari-hari saja. Nah, nanging merga isine iku tumrape masyarakat Jawa nggambarake lakuning urip, mula banjur akeh kang ngarani utawa malah yakin menawa cerita utawa lakon iku pancen ana lan nate kedadean ana ing tanah Jawa. Tapi karena isi dari cerita pewayangan itu menggambarkan perilaku kehidupan sehari-hari, maka banyak yang menganggap dan yakin bahwa cerita ataupun tokoh-tokoh dalam wayang memang ada dan nyata di tanah Jawa. Apa meneh ing saweneh papan ing tanah Jawa iki ana sing dijenengi utawa jenenge padha jenenge panggonan kang ana ing cerita wayang. Umpamane Kandhalisada kang ana ing Ungaran lan Desa Balu Ketiga kang ana ing tlatah Klaten. Apalagi di tempat di tanah Jawa ini ada tempat-tempat yang dinamai dengan sama dengan tempat-tempat yang ada pada cerita wayang. Contohnya saja di Ungaran ada Kendhalisada yang sama pada tempat adanya cerita pewayangan, dan juga di Desa Bulu Ketiga yang ada di tlatah Klaten. Dene undaraning cerita kate nggambarake perange antara sifat Allah lan sifat becik. Sifat Allah mesti bakal bisa tumpes dening sifat becik. Jadi pokok cerita dalam pewayangan semuanya menggambarkan peperangan antara perbuatan jelek dan perbuatan baik. Nah, pasti yang bakal
kalah itu perbuatan yang jelek dan perbuatan baik pasti akan menang. Nah, ing pasinaon iku kowe bakal diajak nyinaoni ajaran utawa pitutur luhur kang ana ing cerita wayang. Ayo disinaoni kanthi temen. Nah, pada pembelajaran kali ini anak-anak akan belajar tentang pesan moral yang ada pada cerita yang bisa kita terapkan pada kehidupan sehari-hari. Nah, jadi inti dari wayang itu sudah ada pada zaman dahulu, zaman leluhur, dan sampai sekarang masih diturun-temurunkan dan sudah diakui UNESCO sebagai warisan leluhur masyarakat Indonesia. Dan dalam pewayangan itu ada sifat bagus, baik, dan jelek, dan yang akan menang adalah sifat yang baik. Untuk sebagian masyarakat juga menganggap bahwa wayang itu benar-benar ada karena di beberapa tempat mereka menemukan nama-nama tempat itu ada pada pewayangan. Nah, akan ibu bacakan sebuah cerita wayang yaitu Yudhistira Ratu sing ora gelem perang. Prajurit kang nemahi tiwas ing perang Bharatayuda wis ora bisa dihilang. Prajurit yang ditemukan mati pada perang Bharatayuda tidak bisa dihitung lagi. Semono uga senopati kang nemahi pralaya ing padaratan wis akeh banget. Begitu juga senopati yang ditemui kehancuran pada peperangan sudah banyak sekali. Tegal Kurusetra papan kang dianggo ajang perang bebasan banjir getih sangkrah bangke jasade prajurit lan bangkening kewan kurban perang kabeh dasar ing endi-endi. Tegal Kurusetra yang merupakan tempat dijadikannya perang sudah banjir darah, banyak bangkai di mana-mana. Jasad prajurit dan bangkai hewan kurban perang sudah tergeletak di mana-mana. Kadang Kurawa wis akeh kang nemahi tiwas, Pandhawa isih genep 5. Sanajan kaya mengkono, anak-anak Pandhawa Abimanyu lan Gatotkaca kabeh wis gugur ing palaga. Pancadala Kurawa sudah banyak yang meninggal mati. Pandhawa masih tetap ada 5. Walaupun begitu, anak-anak Pandhawa Abimanyu dan Gatotkaca sudah gugur di peperangan. Paman Prabu, kadang Kurawa sampun telas kanton kula kaliyan Paman Prabu. Salajengipun kados pripun paman? Mengkono antune Prabu Duryodana marang Prabu Salya. Prabu Duryodana atau Prabu Salya. Paman Prabu konco Kurawa sudah habis, tinggal Paman Prabu dan Duryodana. Selanjutnya mau bagaimana paman? Inggih anak Prabu, kanton kula kalian panjenengan enjang menika pun bapa sampun ngrasuk busana sarwi petak, pratandha pun bapa sampun siaga madhep senopati anak Prabu. Lalu Prabu Duryodana berkata kepada Prabu Salya, benar anak Prabu, tinggal saya dan kamu. Besok bapak sudah bersiap menggunakan pakaian putih, bertanda bapak sudah siaga untuk menghadap senopati anak Prabu. Kasinggihan paman sumangga Purbawasisa kula aturaken. Nasib kraton Astina ing ngajeng wonten ing asta panjenengan paman. Jika benar seperti itu paman, saya berikan kepercayaan kepada Paman Prabu Salya. Karena nasib keraton Astina kedepannya berada di tangan paman. Kula nyuwun pamit anak Prabu. Prabu Salya kanthi busana senopati agung kang awarna sarwa putih maju ing palagan.
Sajroning batin Prabu Salya ora mentala perang mungsuh Pandhawa sing isih klebu keponakane dhewe. Salya dengan pakaian senopati kebesarannya yang berwarna putih maju ke peperangan. Dalam hatinya Prabu Salya tidak bersemangat untuk perang dengan Pandhawa yang masih merupakan keponakannya sendiri. Sejatine dheweke luwih tresna lan kepingin mbelani Pandhawa ketimbang Kurawa. Mula nalika dheweke ngusiri Senopati Agung Astina Adipati Karna, dheweke sengaja ngetap jaran kreta perange nalika Adipati Karna nglepasake jemparing marang Arjuna. Merga jarane mencolot kereta jendel lepasing Wadastama nyambet rambute Arjuna. Sejatinya Prabu Salya masih ingin membela Pandhawa daripada Kurawa. Hal tersebut dibuktikan ketika mengusir Senopati Agung Astina Adipati Karna. Prabu Salya sengaja memberhentikan jaran kereta perangnya saat Adipati Karna melepaskan panah kepada Arjuna. Jarannya lari dan keretanya terjatuh. Setelah itu panah hanya mengenai rambut Arjuna. Raden Arjuna selamat posturine nalika Arjuna nglepas panah pusakane lakune kreta sing dikusiri digawe anteng. Wusanane Adipati Karna tiwas kataman panahe Arjuna. Adipati Karna iku mantune Prabu Salya. Dan sebaliknya ketika Raden Arjuna akan melepaskan panah, maka Prabu Salya saat mengusiri kuda menjadi kusir kuda, beliau membuat kudanya berjalan tenang dan alhasil Arjuna bisa memanah Adipati Karna dan akhirnya Adipati Karna mati. Ing madyaning palagan Yudhistira mapak Prabu Salya ngerti menawa sing dimapakake barange Yudhistira. Prabu Salya mesem, dheweke ngerti menawa ing perang iku sing bisa ngalahke ya mung Yudhistira, merga Yudhistira luwih getih-getih. Di pertengahan perang Yudhistira ditemukan dengan Prabu Salya. Tahu kenapa yang ditemuinya adalah Yudhistira? Prabu Salya tersenyum. Beliau mengerti bahwa dalam peperangan ini yang bisa mengalahkannya hanya Yudhistira, karena Yudhistira memiliki darah putih. Prabu Salya duwe ajian Candra Birawa kang menawa dirapang saka anggane bakal metu bejang kang cacahe 1000. Buta bejang iku ora bisa mati lan bakal maju ngeroyok musuhe. Prabu Salya punya ajian ataupun senjata yaitu Candra Birawa. Dan apabila dibuka dari tempatnya maka akan keluar buta bejang yang banyaknya beribu-ribu. Raksasa-raksasa bejang itu tidak bisa mati dan akan maju mengeroyok musuhnya. Mula menawa Prabu Salya maju perang, Pandhawa mesti bakal tumpes. Dene sing bisa ngalahake ya mung satriya kang nduweni getih putih, yaiku Yudhistira. Buta-buta bejang iku sawise metu saka anggone Prabu Salya ora gelem mateni Yudhistira, nanging malah ngrewangi. Maka dari itu ketika Prabu Salya maju perang, maka dengan pasti Pandhawa akan kalah. Dan yang bisa mengalahkan
ketika sudah keluar dari badan Prabu Salya tidak mau membunuh Yudhistira, tetapi malah membantunya. Kosok balene kesaktene Prabu Salya bakal ilang menawa buta-buta bajang iku wis metu saka anggene. Balikannya, kesaktian Prabu Salya bakal hilang ketika raksasa-raksasa bajang itu keluar dari badannya. Anak Prabu Yudhistira wonten menapa anak Prabu manjeng ing pabaratan pitakone marang Yudhistira. Inggih Bapa Paman, kula kapatah dados Senopati Agung Pandhawa. Kula badhe perang mapakaken paman. Monggo anak Prabu, kula boten saged perang paman. Lah lajeng kepripun anak Prabu? Narendra kok boten saged perang? Monggo kula pun pejahi mawon paman. Kula lila legawa putra-putra Pandhawa sampun sami gugur. Kula ugi nrima paman. Paman saya bertanya kepada Yudhistira, kenapa Yudhistira maju dalam peperangan? Lalu Yudhistira pun menjawab, iya paman, saya ditunjuk Senopati Agung Pandhawa untuk ikut perang. Ayo anak Prabu. Yudhistira menjawab, saya tidak bisa perang paman. Lalu paman Prabu pun menjawab, lah bagaimana anak Prabu, seorang Narendra kok tidak bisa perang? Lalu Yudhistira pun menjawab, silahkan paman, bunuh saja saya. Yudhistira rela dibunuh karena semua putra-putra Pandhawa sudah gugur. Wela iki anak Prabu kok jujur lan nerima banget toh. Nggih paman. Prabu Salya mesen banjur ngrapal Aji Candrabirana. Dheweke ngerti buta-buta bajang sing metu saka anggane ora bakal bisa mateni Yudhistira. Kosok baline sawise buta-buta bajang itu metu saka anggane, dheweke bakal ilang kasaktene. Kanthi mengkono dheweke mesti bakal gugur ing paperangan. Kemudian Prabu Salya menjawab, anak ini Yudhistira, kamu jujur lah menerima. Iya paman, jawab Yudhistira. Prabu Salya tersenyum. Setelah itu membuka senjatanya Aji Candrabirawa. Prabu Salya tahu bahwa raksasa-raksasa baja yang keluar dari badannya tidak bisa membunuh Yudhistira. Kebalikannya, setelah raksasa bajang itu keluar dari badannya, beliau kehilangan kesaktiannya. Setelah itu, maka Prabu Salya pasti akan gugur dalam peperangan. Tenan nalika buta-buta bajang iku ngerteni Yudhistira duweni getih putih, sakala buta-buta bajang itu sujud. Wela iki Gustiku dhewe, Gusti kula badhe nunggil sajya paduka kandhane. Bubar kandha mengkono buta-buta bajang kang cacahe 1000 iku nunggal raga karo Yudhistira. Rasanane Prabu Salya Senopati Agung Astina niwahi tiwas gugur kena panahe Janaka. Iya Arjuna, benar sekali. Ketika raksasa-raksasa bajang itu tahu bahwa Yudhistira mempunyai darah putih, sewaktu itu juga raksasa-raksasa bajang itu bersujud kepada Yudhistira. Nah, ini adalah tuanku. Tuan izinkan saya untuk menjadi satu di tubuh Tuan, kata raksasa-raksasa bajang itu. Setelah selesai bilang seperti itu, raksasa-raksasa bajang yang jumlahnya beribu-ribu menjadi satu dengan raga Yudhistira. Terakhir, Prabu Salya, Senopati Agung, Senopati Besar Astina, mati karena terkena panah dari Arjuna dan Janaka.
Semarang 2010 Ki Aldi Guno kapundhut saking cerita lakon wayang seri Bharatayuddha Besutan. Sampun bakda cerita wayang Yudhistira ratu sing ora gelem perang. Nah, supados bocah-bocah saged mangertosi isi cerita, bocah-bocah kedah ngertosi riyin tembung-tembung napa mawon ingkang wonten ing cerita kasebut. Anak-anak harus memahami terlebih dahulu kata-kata yang sulit yang belum anak-anak ketahui dari cerita tersebut. Nah, mangke anak-anak bakal negesi tembung, mencari arti dari kata-kata. Iki ibu gadah contoh-contoh tulodo-tulodo tembung ingkang dereng dipun ngertosi tegese. Wonten tembung nemahi, basa ngokone yaiku nemoni, kramane nemahi manggihi, krama inggile nemahi manggihi. Padian utawa dialeke boten wonten basa Indonesiane menemui. Isi bocah-bocah negesi tembung, bocah-bocah saged gawe ukara iku contone tembung ngoko nemoni. Tulodo ukarane prajurit sing nemahi tiwas wis akeh banget. Lajeng kramane nemahi manggihi, ukarane prajurit ingkang nemahi pejah sampun kathah sanget. Krama inggil nemahi manggihi, ukarane prajurit ingkang nemahi seda sampun kathah sanget. Cah nggih saged mangsuli pitakon saking cerita wayang Yudhistira ratu sing ora gelem perang. Nah, mangke wonten pitakon-pitakon bocah-bocah saged mangsuli ngagem ukara ngoko utawa krama kanthi maos rumiyin teks wayang kasebut. Jadi nanti anak-anak bisa menjawab pertanyaan yang anak-anak baca dari cerita wayang Yudhistira ratu sing ora gelem perang. Nah, cakap semanten ingkang saged ibu sampaiake pungkasan ibu nyuwun pangapunten bilih wonten kekuranganipun kesalahipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.